Lagi apa kuno? Waduh, judi gini kayaknya mah. Waduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Woi. Lagi apa kini? Ya biasa. Gaple. Nganggur. Orang oli kini. Ki, prima. Duit mancingnya. Dan berapa? Yang lah duit deh. Enak duit deh. Iya. Daripada gaplean mah, mending belajar bahasa Inggris yo. Nah, yakin ki. Yo, yo ah. Reang tas belajaran karo wong bule. Widih, ngeri. Oh, beres sedikit bule. Beres sedikit. Beres ya, beres sedikit ah. Pinter. Oh, bener. Besok. Hei. Makanya ki ya. Iya, iya. Blue iku biru. Heeh. Band iku orkes. Iya. Nah, blue band artine sama sing baru sok. Orkes biru. Ih. Ya salah. Bang. Blue band artine mentega. Oke, mana ya? Blue iku biru. Tut iku untuk. Bluetooth artine untuk biru. Ya salah. Bluetooth iku artinya bisa ngerekam. Wah, wow. Salah. Salah bahaya. Maning ya. Maning. Black iku ireng. Ah. Board iku papan. Blackboard artinya papan ireng. Salah. Salah. Baka blackboard artinya black bag. Maling ya, maling ya. Maling. Oke. White iku putih. Coffee iku kopi. White coffee artinya kopi luwak. Dih. Salah. Sebab kuen mengandung iklan. Baka iklan beli oli mancing mana ki? Oh, white kopi artine kopi putih. Nah. Waduh. Prima coba. White iku putih. Iya. Keputihan iku kewetan. Iya benar. Ya enggak bisa lah. Bisa. Bisa. Prima. Red ku abang. Abang. Baka bare jiku ya kulite abang. Iya benar. Kita enggak bisa ki. Prima. Cat iku kucing. Iya. Toko iku shop. Dadine toko cat iku sop kucing. Bener. Dog iku kirik. Iya. Long iku ado. Dadine dog long iku kirik dur. Bener. Oke, anak. Dog iku kirik. Iya. Dog iku kirik. Bener kabeh. Wis lulus. Lulus sing perguruan tinggi. Sing dhuwur pada kelapa. Dust love. God is on the slope.